saat Imam Syafi'i iku nginep nang Imam Ahmad Hambal. Mangkal. Diinjek. Ngono diatur Imam Syafi'i. Ndekne roh abae tak pergi salat 1000 rakaat. Disaingi Imam Syafi'i. Bar salat Isya terus wudu terus turu. Disediani banyu ngene ora jeding dadi bisa anggere orang saleh pertama disediani banyu sabak ben digo tahajud. Gak sekepes. Didelok iku mau mlaku ning ruang tamu sungguh ning kursi meneng mlebu ning kamar nggone mlebu metu ra salat terus turu. Wah isuke gak terima. Pak, kula badhe protes. Wong ngono kok mbok cucuk, kula ngincik kudu mlokam aku jenengan salat terus. Ngono kok mbok cucuk ku alasane. Sesuai Imam Ahmad ya masuk juga. Enggak ngono tenan guru. Nyangka Imam Ahmad itu ya gak wani kan dene ngincen guru wis gak tahajud ngono. Akhirnya takok. Sesuai Imam Syafi'i ditakoki, ya ana tamu ditakoki ya. Akhbarat ni binti annaka kada wa kada. Jari putriku jenengan ngene-ngene. Iya jari. Aku itu di pertanyaan fikih swidak tak anak lagi ketemu selawi. Mana aku metu terus keturun. Akhirnya terus masyhur aman hambal itu semua namul alim afdalu min ibadatil jahil. Turune wong alim sing luwih apik timbang ibadahe wong bodoh. Mergo ana cerita setan iku ana wong salat ning masjid. Iku mek setan tibar. Ana wong alim pinggire turu dikipasi setan ben turu terus. Setan itu ditakoki sampe malaikat ta lho kowe kok dadi setan sampe malaikat kadang ya diskusi lho kok aneh kowe ra godho sing salat kok godho sing turu ben sing salat keliru wae iki nek sing tangi melek dibener repot dadi setan itu digodho sing turu mergo sing salat iku salah artinya nak salah keben ibadah salah ra ditampa pangeran nek iki tangi kok bener sing salah mulane ben tetep mulane ki turu dadi gaya wong alim paham ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wali Sulaiman ar-riha huduha syahru wa rawahuha syahr. Wa asalna lahu 'ainal qitr. Wa minal jinni may ya'malu bayna yadayhi bi idzni rabbih. Wa may yazigh minhum an amrina nudhiquhu min 'adzabis sa'ir. Wali Sulaiman lan ingsun nalukna krana Sulaiman. Wasakhorna tegese nalukna ingsun apa gawe lilah ingsun gawe napa iso ngendhalekno ingsun. Li Sulaiman demi Nabi Sulaiman ingsun ngendhalekno ariha ing angin. Maksudnya Allah ndamel angin niku tunduk teng perintahe Nabi sinten Sulaiman. Lawa qiraatul rafi utai qiraah kang rafa'na lafat rihun iku bitakdiri tashirin lan medhirna lafat tashirin. Dadi wali Sulaiman lan uga duwe Nabi Sulaiman arihu ta iso nalukna napa angin nak ngangge qiraah napa arihu. Dina qiraah iki to rihah nggih. Wali Sulaiman rihah. Hudu kang utawi perjalanan isuke rih masiruha tegese perjalanan mlakune rih minal ghadwati sanging esuk ta minal ghadwati sanging esuk sami ghadwa di makna sobah lan kemaknane esuk ila zawali tumeka maring lingsire srengenge iku syahrun niku padha karo perjalanan saulan artinya pagi angin jalan sampai misalnya jam 11 berarti pinten jam misalnya jam 6 sampai jam 11 pinten jam 5 jam itu sama dengan perjalanan normal ini 1 bulan. Warwahuhati perjalanan sorene iki reh sayruha. Tegese perjalanan sorene reh nazawali sangil zawal ilal ghurub maring srengenge surup ibu ya sahrun saulan. Masiruhu tegese padha perjalanane saulan. Wa asalna lahu ainal qitr. Wa asalna lan maringi lumer ingsun. Maksudnya lumer itu kena diatur. Adab na tegese maringi lumer ingsun lahu krana Sulaiman ainal qitri ing napa iki? Tembagano ainal qitri ing kahanane tembaga. Tembaga kang aine dadi napa fisiknya tembaga iku ning Sulaiman ditekak-tekok wis. Gak usah geni, ora usah air raksa, gak usah kimia niku. Tapi aja darane Sulaiman jaduk mboten dukun sapa yang ngono kok mujizat. Ain nuhasi tegese nuhas napa tembaga.
Fa ujriyat salah sata ayamin bilaya lihinna kajaril ma. Fa ujriyat mongko den lakokno apa nuhas. Salah sata ayamin ing masa 3 dina bilaya lihinna kelawan bengine ayam kajaril ma kaya miline banyu. Wa amalun nasi utawi oleh iso ngerjakno manusa ilal yaumi maring dina nganti saiki. Iku mimma wis tengah sayang perkara utia kang den kai sapa Sulaiman. Jadi artinya orang bisa mengerjakan tembaga itu barokah keramate Nabi Sulaiman. Pun niku titik. Saniki bahasan wa minal jinni. Lan iku setengah saking jin. Jin niku ya jin. Apa namanya jin? Jin niku lho. Apa ya? Enake di mana nih? Apa namanya jin? No, kok jin Aladin? Sama mana jin? Oh, apa kan jin ya? Koncong, apa jin itu? Ini apa mana nih? Apa masuk? Apa jin itu? Apa gitu Pak? Jin. Oh, iya ya jin, jin. Tak terang no ya, ben rodok pinter. Tak terang. Jin itu kalau terminologi fikih itu beda dengan yang di terminologi tafsir. Yang di tafsir juga beda dengan yang di terminologi perdukunan. Itu ada disiplinnya sendiri-sendiri. Jadi begini, Sulaiman itu mempekerjakan jin yang bisa iman apa jin yang setan tidak bisa iman? Enggak, simbo ini. Nanti ada ayat wa minasyayati ini. Jin yang setan apa jin sing Aladin sing kena mbok kongkon? Aladin. Ya, gendar. Oke deh. Oh. Enggak, ini masalah disiplin ilmu. Jadi begini. Kalau dalam disiplin ilmu tafsir itu ada istilah satu nama itu bisa nama menjadi identitas, bisa nama disebabkan oleh satu unsur yang melekat pada dia. Terus unsur ini yang melekat kepada dia menjadi namanya. Ini bedanya jauh. Misalnya begini, ini contoh paling gampang. Kolbun, hati ini sampean bahasa Arab. Kolbun maknanya apa? Hati. Kolbun itu mergo molak-malik. Wong Arab nak darani barang diolak-walik jenenge di kolbun. Napa? Di kolbun. Jadi misalnya HP tak olak-walik jenenge di kolbu. Nah, berhubung hati molak-malik darani kolbu. Nah, nama-nama seperti ini riskan pada konteks tertentu. Misalnya begini. Atine Rasulullah, atine para nabi, atine para wali kan gak pernah molak-malik, selalu konsisten dalam kebenaran. Karena nama itu hanya mengambil sekian sampel. Kayak hati-hatimu ini kan molak-malik. Nah pas dosa ya lali pangeran, nah pas nemu wangis ya kayak lali dosa kumat-kumatan. Nah, ini kan gak berlaku pada Rasulullah, pada para nabi, tapi ya tetap jenenge kolbun. Padahal tidak ngalami molak-malik. Mon ngono ya. Mboten iki penting tenan, ben sampean nanti tidak kaget. Keyakinane ahli fikih itu kan ada manusia bisa iman kan? Ada jin bisa iman. Nanti ana surat napa? Jin. Ada setan, bisa iman enggak setan? Enggak. Lalu setan ini kategorinya ikut jin apa manusia? Hah? Jin. Kekoro. Maksudnya misanane apa midhoane apa turunane wis ngono ae. Setan mbek jin hubungane iku turunan apa kanca pemisanan? Apa demenane orang mawon iku. Ora tau akad nikah wae apa-apa setan mbek jin hubungane. Apa? Gak ora to. Nah itu problem kita. Nah, caranya ngurai problem itu adalah begini. Manusia dan jin sebagai nama identitas itu memang manusia bisa iman, jin bisa iman sebagai nama identitas. Tapi sebagai nama sifat darani setan mergo duraka ning pengira. Manusa lah nak duraka ya jenenge setan. Dan ini Quran pernah pakai istilah ini juga. Wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan syayatinal insi wal jinni. Setiap orang baik, para nabi tak gawe duwe musuh. Musuh iku syayatinal insi wal jinni. Cek setan manusa, cek setan jin. Jadi PKI ku yo setan. Cuwino sing nyiksa wong Islam yo setan. Kayaknya ngaji di bodonan itu setan. Atau lagomo itu setan. Nah,
Makanya kalau kamu punya perilaku setan kemudian kamu auzubillahi minasyaitonir rajim terjemahannya ya. Lagi rangennya biasa wae. Ini kan disiplin ilmu. Napa? Kayak asu itu, sing darane asu piye? Hewan tertentu sing begitu jenenge asu. Kadang ndak perilaku tertentu sing kelakuane ngono yo asu. Sehingga gerkono akal asu. Nah, itu resiko disiplin logat. Mau ndak mau yang namanya bahasa itu nggak bisa ngindari. Mau ndak mau. Sehingga zaman Abu Jahal urip, Kanjeng Nabi nak nyelok ya Fir'aun hadil ummah. Fir'aun umat iki yo Abu Jahal. Kalau ada orang perusak Nabi riyen nggih nak duka nggih Dajjal hadil ummah. Jadi sih Dajjal ya iki. Pada. Itu kan makanya nama itu saya ulang lagi. Ndak ini nanti seterusnya biar kamu ndak janggal. Nama itu ada dua. Ada yang namanya ghalabat alihil ismiyah, nama yang jadi diri karena jadi identitas. Ada nama yang diambil dari satu dua sifatnya kemudian identik. Nah ini yang riskan rubah-rubah, ya, riskan rubah-rubah. Kayak ini loh. Raine Mustafa bahasa Arab ya? Enggak, rai loh jasa. Wajah kan? Barang ning ngarepmu jenenge. Ya wajah. Mulane walikul liwijatun wa mual dianggap barang ning ngarep ya jenenge wajah. Mulane adep-adepan jenenge muwajah rai yo wajah. Barang ning ngarep yo wajah. Ya begitu seterusnya. Ya begitu juga. Dubur. Ayo kena atane dubur yo. Apa bahasa Jogja nih dubur? Bandingannya kubul ya. Lho boten. Biasa aja orang Fauzi. Apa sih? Aku piye ya ora iso. Yo mergo nggo guri, mlane darani dubur. Ya anak barang yang lanang kok ngarep darani kubul. Tapi dari awal kubul ya maknane ngarep. Dubur ya maknane guri. Makanya misalnya makna itu ya tidak konsisten. Misalnya begini, ada hadis begini. Ya Mu'ad, inni uhibbuka fakul duburakul li sholatin. Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadah. Dubur ini kan artinya apa? Ya Mu'ad, saya mencintai kamu. Maka katakan setiap kali kamu setelah sholat itu Nabi ngendikan fakul duburakul li sholatin. Terus mana ini kalau Fauzi mau? Ya lah. Ya lah. Nah mau duburakul li sholatin hadis itu setelah sholat atau kayak mana nih Fauzi? Terus ada lagi makna kubulan. Apa yang di awal juz 8 itu? Awal juz 8 walau annana itu terus. Walau annana nazalna terus wa kallamuhum wa hasarna alaihim kullasyai'in kubulan. Ini maknanya apa? Semua tak giring di depan mereka. Wa hasarna alaihim kullasyai'in kubulan. Maka liyu'minu. Maknanya kubulan apa? Semua ayat dipertontonkan di depan kamu. Ngeper tuh gue. Ya itu Pak. Nah, begitu juga masalah jin. Jin dan setan itu habitat yang berbeda. Tapi kadang setan oleh Allah disebut jin, tapi bukan dengan makna identitas, tapi makna sifat, yaitu makna unsur. Jin itu sesuatu yang enggak kelihatan disebut apa? Jin. Makanya orang gila disebut majnun karena masturul akli, akalnya ketutupan. Orang yang dalam kandungan bahasa Arabnya janin karena agak kelihatan. Kan materinya kan jim nun mudhoaf. Malam hari disebut apa? Jin. Lain disebut falamma janna alaihil lail. Karena malam itu gelap disebut jin. Janna alaihil lail. Paham ya? Sebab itu berarti ada berapa tadi? Manusia, jin sebagai ismiyah dan setan. Nah, setan itu kira. Setan itu maknanya apa? Setan juga bisa setan ismiyah, yaitu iblis dan turunan secara gen itu setan ismiyah. Nama setan betul. Ada setan karena wasiat tukang rusak dunia. Lah iku kowe iso mlebu ning ngono. Nah, sing angger rusak ya setan. Wong ra salat ya setan, pemabuk ya setan. Wah, kowe. Juga tapi ada lagomo yo setan. Gayane khusyuk tapi ngedel lagomo yo setan.
Iku sing dimaksud wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan sayatinal insi wal jin. Ana setan manusa, setan jin. Yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura. Yang mereka itu saling melengkapi, saling mendukung untuk menciptakan satu kegaduhan agama. Iku setan manusa, setan jin ra iso. Setan jin ra iso mulak-malik omong, setan manusa pinter. Jika di Nabi tahu ditamoni wong kafir, wongnya cerdas. Mat, nah ana wedhus mati, sing mateni sapa mat? Nek Nabi kan tiange lugu sae, Allah. Agama mana? Sing dipateni Allah langsung haram, sing diliwat manusa kok halal. Kudune sing dipateni Allah langsung orisinil iku kudune halal. Lha Sayyidina Ali cerdas-cerdas wong, iku perkara ora tau dibuli. Li Ali jae sikile mangkat sitok. Diangkat Sayyidina. Gak angkat sitok pisan. Yo ora iso goblok. Ngono jare balam mek rodok langit ki ngangkat sikil loro bareng ora iso. Wah, samane jare. Kowe iku setan. Lha iku sing disebut wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan sayatinal insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'din sukhrufal qawli. Mereka berlomba-lomba mutar-alikkan agama. Sing dadekno agama iki kacau, mok saking pinter-pinteran silat napa? Tidak. Kayak presiden nak prihatin. Jadi sing seneng presiden, wah bagus presiden, prihatin terhadap kondisi bangsa ini. Jadi kerasan, prihatin terus, gak dijawab, aneh jen bingung. Bener sing darani bingung prihatin. Misalnya presiden ngomong ini, cobalah carikan solusi bangsa ini. Kita rembukan bareng untuk cari solusi bangsa. Jadi sing seneng, presiden tawaduk. Meskipun di otoritas penuh, juk rembukan. Jadi sing seneng, jadi sing gedeng. Jadi sing digaji untuk fasilitas juk rembukan bareng-bareng, wong bingung yuk. Bener di. Bener di. Lah repotnya omongan bisa diolah. Maka sejarah murtad terbesar itu masalah nasa mansuk. Di Kanjeng Nabi urung tahu diingkari sebagian wong koyok masalah nasa mansuk. Nasa mansuk itu satu ketetapan hukum kemudian direvisi oleh hukum yang lain. Yahudi semua. Akhirnya sahabat sing awam, sing gak pati terpelajar, parani Yahudi. Delok wong sing mbok ngerti. Hukum mau digoda ganti, mergo dekne bingung. Yukhillu yawman wa yuharrimu ukhra. Saiki muni halal sesuk muni. Jadi masalah napa? Nasa mansuk. Ane ora ana tragedi murtad terbesar kaya peristiwa nasa mansuk. Pengen sejarah. Ya mergo mau gara-gara pinter-pinteran ngomong yuriduna yutfi'u nurallahi biafahim bahwa agama ini akan dikalahkan oleh cangkem-cangkem elek sing memusnahkan atau mematikan nur agama ini. Lah repote agama iku sing khusuk ra iso mikir. Sing nyerang iso bolak-balik lidah, sing khusuk ra iso mikir. Akhirnya ra iso jawab. Makanya semenjak itu terus ulama mendefinisikan nasa mansuk itu begini. Ingkido umuddatil ibadah. Nasa mansuk adalah habisnya masa nopo ibadah. Memang masanya habis. Misalnya gini. Cacilik bakal ngombe susu, kemudian wis tuwa dadi ngombe kopi. Itu nasa mansuk apa memang wis rawaye ngombe susu? Wis rawaye ngombe susu. Cacilik dituntun, didulang. Terus suatu saat ora didulang. Terus kendaraan, wong tuane gak konsisten, dhisik didulang kok saiki ora. Wis tuwa kok didulang. Nah, begitu juga nasa mansuk. Dulu Nabi itu lemah sekali di Mekah sehingga diharamkan perang. Ketika di Madinah boleh perang. Ya memang wayahe oleh. Dulu Nabi kon salat madhep Baitul Maqdis. Pancen wayahe kon salat Baitul Maqdis, setelah itu direvisi madhep Ka'bah. Ini bukan urusan evaluasi hukum enggak, tapi inqidha'u muddatil ibadah. Memang durasi itu sudah selesai. Ini penting saya utarakan. Karena kalau kamu nganggap nasa mansuk itu begini. Nasa mansuk itu jare Yahudi. Muhammad punya ketetapan, bareng jangan ngerti nek iku salah terus dirubah. Lha iku sing dicekokkan di orang-orang sahabat yang lemah sehingga jadi domor. Mulane salah definisi, salah omong itu bahaya. Karena nanti kok dibolak-balik napa? Dibolak. Itu disebut wa idza badalna ayatan makana ayah, terus dikai jumlah mutaridah wa wa'u a'lamu bima yunazzil. Iku ajane waqaf. Qalu innama anta napa muftar. Jika satu ayat ketentuannya diganti ayat yang lain, itu menjadi ajang orang-orang kafir mengkritik Muhammad. Dianggap nabi iku napa? Gaya ketetapan hukum, terus getun atau ngevaluasi, kemudian dirubah lagi. Nah itu sing dadekno murtad.
Makanya kita tidak boleh mendefinisikan nasa mansuh begitu, tidak boleh. Saya alhamdulillah ngajar tafsir di mana-mana, termasuk ngajar di sekolah sarang itu saya berkali-kali, kamu jangan salah definisi. Kalau salah definisi itu repot. Itu tadi, nak buat nasa mansuh adalah ibadah yang dirubah Allah karena satu maslahat. Kesannya kan Allah mengevaluasi. Mana mungkin Allah mengevaluasi? Allah sudah personeng azali, nak kita akan mengalami seperti ini. Jadi nggak perlu dievaluasi. Memang ada ibadah yang masanya selesai. Jadi ajarnya nasa mansuh apa angan-angan biasa. Wah ya Ramadan ya poso, kok Ramadan entek ya ora usah. Poso kan selesai. Anyaran Islam karena lemah ya ora usah perang sediko modal loh. Barang ini Madinah kuat kok dilarani ya perang. Kan ya normal wae. Susahnya apa nganalisis nasa? Cah cilik ya normalnya cilik digandeng. Barang tuwa. Buarno corokno. Tuwa kok Jawa. Gandeng. Itu nasa mansuh apa normal? Normal. Nah, kita harus terlatih begitu untuk analisis nasa mansuh. Sebelum orang Yahudi Nasrani ngeritik Kanjeng Nabi, nasa mansuh jarine Muhammad ragu terhadap apa yang dikatakan, sehingga sering melakukan revisi hukum. Itu terus dadekno saya qul sufa'u minan nasi ma wallahum an qiblatil lati kanu napa alaiha. Jadi hasil pun kula baleni malih. Jadi kalau ada setan yang dengan makna genetik, maka itu setan sing anak turune iblis. Itu kita tidak masuk, pasti tidak masuk. Sampai juga tidak masuk. Tapi kalau setan dengan makna orang paling berengkel yang perintah Allah disebut setan, itu kita semua bisa masuk. Dan sudah masuk hingga detik ini. Ya sudah masuk. Soalnya lagi kurang ajar ya. Setan. Itu disebut min syarril waswasil khannas minal jinnati wannas. Wannas maknanya apa? Manusia. Karena kena muni auzubillahi minasyaitonir rajim, jadi satu ganti auzubillahi min nafsi. Ya, auzubillah min nafsi. Mulane ganti Nabi tahu marah itu ngokuwe, Nabi pirsa nak kelakuan iki ke diware auzubillah min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. Lha iku ya iku mergo mergo setan. Nah ya setan manusa. Paham? Lah ya saiki tak bedhekne. Berarti setan jin itu sehabitat apa gak? Saken kan. Kromosomnya padha kok. Tidak mikir, wah ini waduh tidak wiridan, musuh itu seneng, tidak wiridan, untuk swarga seneng, tidak mikir mau ada dong. Apa? Jin setan itu habitat gak? Cara gini bodoh. Kayak corona bener. Gak misalnya jin Aladin, sampai iblis itu ponaan, atau peminduan, atau misalnya jin yang terkenal loh, jin TV. Oh setan sing iblis. Iblis mbek setan tuwa iki. Kowe kok ora ono iblis. Ceritane. Ya sepakat ya, jadi enggak ben sampean konsisten ya. Jadi kalau ada setan yang gennya iblis itu berarti setan yang nama betul, nama sebuah identitas. Tapi kalau ismiyah berarti ya. Kalau wasfiyah nama karena satu perilaku itu fleksibel, lebih umum karena kita pun nak kelakuan elek itu disebut setan. Mulane disebut sayatinal insi wal jin. Minal jinnati won terus. Lumayan Pak jadi ahli tafsir ngaji saulan bisa neng alim gak kondang. Ora ono Kang, kula nu apian tenan. Saya sampean ra bakatlah tak ulang. Iki mestine mulang calon mufassir. Ora mulang ngaji kuping gak mulang calon mufassir. Soale keren. Kula nu teng sarang gak ada komunitas calon-calon mufassir. Teng sebelah kiri gak ada calon. Rata-rata nggih maca kitab saged. Nah, teng mriki komunitas mufassir gak kondang to ya. Bodan bodoni wae kula. Ya jin apa berarti saiki? Jin itu bisa jin nama identitas, bisa nama wasfiyah. Lah yang nama wasfiyah itu yang di surat Kahfi. Illa iblis kana minal jinni fa fasaqa an amri rabbi. Dadi nak manani kana ana sapa iblis minal jinni setengah sanging barang sing ora ketok. Mergo ade manane jin barang sing ora ketok. Mulane bengi darani jin falamma janna alaihi lailu ra'a kaukaba. Wong edan jenenge Majnun Masturul Akli. Bocah sing ijek ning kandungan jenenge janin mergo ra ketok. Paham ya? Lu paham tenan?
Dong ya. Yes, kalau menikah antara raka ruang desengge. Mustafa ngenyambung pengaruh. Iki kasus no, pelecehan. Ya ini pencemaran nama baik. Bisa dikasus no. Pengacara punya. Bisa dikasus no. Ya perbuatan tidak menyenangkan. Tapi ngacara nong soleh dosa gede. Menjara nong soleh dosa gede aja. Gedung sofa soleh. Kayak sholat pun sewu Mustafa pisan, gajarannya agak Mustafa pisan. Wa minal jinnilan setengah saking jin man utai wong ya malu kang nglakoni sapa man benedei ana ing ngarepe Sulaiman. Jin iku gelem kerja nak ditumboni. Dadi Sulaiman iku nak pokoknya jelas Masjid Aqsa ning Palestina lho ya aja ning Sleman awas kene. Mangkel wong ono darani dari Sabak iku. Ono sapa? Bilqis iku pokok. Terus Sulaiman iku Sleman. Berarti Masjid Aqsa ning Sleman. Kok pasek-pasek wong Sleman. Lah nek turunan Nabi Sulaiman sugih. Sembrono wong. Niku nganggur kok nganti ngono ya Allah ya. Kulo riyen tuku bukune mergo kakean wong takok. Kakean wong takok. Akhire duwe bukune. Bareng delok. Ampe ngamuk ya wong mereka ora ngamuk jenenge. Ya Allah ya Allah. Berarti nang ngono ya kota Sulaiman Baitul Muqaddas masuk kota suci wong ono suci. Ono Nabi sinten? Sulaiman. Jadi Sabak itu ning ndi ono sapa? Terus Bilqis iki. Ratu Bogor. Ono bos. Ngono nganggur nganti ngono. Cukuman kanggo percaya kang sembrono. Ora oleh. Nabi Sulaiman itu wong Palestina, bapaknya jenenge Daud. Aku ora aten yakin wong Palestina. Mus aneh-aneh. Karena jare kancaku nih, kok kula dikonco cah peke, cangkeme elek. Kan jare Borobudur gaweane Nabi Sulaiman, aku akeh wong buta. Masa Nabi seneng pornografi. Jare karyane kan ning ndi? Wis ojo percaya Kang sembrono iku jelas kok. Masuk versi sejarah Jawa ya menentang itu. Ya ibu bangsa aneh-aneh. Tapi dunia wis nggone wong aneh. Dadi ben kok. Saya coba percaya, kok yakin ya Nabi Sulaiman wong di Palestina. Nabi Dawud ya wong kono, sebagai bangsa wong Palestina. Wong-wonge yo ganteng rada pesek yo, pokoke ketara. Wah, ngono. Kok yo ora mikir efek dari Nabi Sulaiman di Sleman itu kan berarti Masjid Sleman Masjid Aqsa. Berarti Nabi pas Isra Mi'raj. Berarti terbang ke Masjid Haram. Tok Sleman. Kowe rido ta? Ayo sapa sing ngaji aku. Kowe rido Nabi jarane Isra Mi'raj dadi. Sembrono kowe. Efeknya udah didi yo. Sembrono. Maksudnya ngelamun yo ngelamun cocok temen-temen. Efeknya udah didi kan. Lah dik niku ora mikir kok tunggal ngene. Pancen wong nak alim ora mikir. Kalau nanti diprotes dia, Gus ganti kelamin itu kan haknya. Kenapa Islam mengharamkan? Kita takok fikih atau takok medis tak takok. Pun takok fikih mohon. Itu wilayah jenengan. Kalau misalnya di Indonesia kan ada nyata ya, misalnya orang sangka laki jadi wedok. Nah kasus di Indonesia itu. Cowok jadi cewek ya. Ganti kelamin yang nyata maksudnya yang mutawatir yang masyhur. Ya, cowok jadi cewek. Tak tanya begini. Gus itu kan hak asasi, kenapa dilarang dalam Islam? Saya takut. Kamu sanggup enggak menjawab pertanyaan fikih saya? Saya ini fakih, saya ini ahli fikih. Enggak. Sekarang putuskan, setelah menjadi perempuan lalu tidurnya dengan siapa? Cara mondok, ada kok pondok lanang, tak pondok wedok. Terus lalu kalau sholat dengan cara apa? Apa dia tetap perempuan, apa tetap laki? Kalau dia kawin mau dengan siapa? Dia tidak bisa jawab. Coba sekarang juga harus diputuskan. Setelah dia jadi perempuan, sholatnya itu ala perempuan apa lelaki? Terus kawinnya dengan siapa? Ya betul. Itu kan masih panjang.
Fikih menolak itu dan secara medis menolak itu. Apa semua hormon tubuhnya kemudian tersistem sebagai perempuan? Apa dia terus haid? Apa dia layak melahirkan? Semua sistem hormonnya tetap lelaki. Makanya di antara kritiknya Quran adalah orang yang mengganti asal usul pokok kejadiannya Allah Subhanahu wa taala. Di antara godaan setan fala yughayyirunna khalqallah. Mereka akan merubah-rubah ciptaan aslinya. Apalagi ini ganti apa? Itu yang enggak dipikir. Malah cara kula jenengan ojo pokoke percaya mbek wong alim, ini lebih gampang. Orang alim itu orang paling gampang logika hukumnya sebetulnya. Karena tadi setelah diganti perempuan lalu dia harus berkawan siapa? Ya berkawan perempuan, sholatnya juga perempuan. Berarti kan dirubah semua. Tapi apa betul dia bisa bergaya perempuan dengan sistem kromosom yang dia harus lelaki? Wong tetap rakyat. Cara gregete ya tetap ambek wong wedok. Mungkin aja wong lanang. Apa dijajal ngangkat karung, gayane ngangkat lanang apa wedok. Kan panjang. Lalu kalau niku ora cocok, mbek wong ora ngalim kecangkeman hukum urusan hak asasi mbahmu. Hukum itu ketentuan Allah dan Rasul juga ketentuan medis. Makanya kata Imam Syafi'i ditanya, ma huwal ilm? Al ilmu ilmani, al fiqh huwa tib. Kata Imam Syafi'i, ilmu itu dua, fikih dan ilmu kedokteran. Karena ini nggak bisa bohong. Coba misalnya gini, Mustafa itu dioperasi kelamin jadi wedok. Kira-kira jenggote tetap tukul orang jawab ya. Kira-kira tukul. Suruh seneng nak ngaji. Artinya sistem tubuhnya enggak menerima. Tetap tukul maksudnya. Terus provokasi ku tetap jawab ta ora? Jawab sih. Jorok Mustafa itu. Paham? Artinya tidak bisa terus Pepe sekarang dua vagina perempuan kemudian dihukumi perempuan, tidak bisa. Selain ditolak syarak juga ditolak sistem medis. Medis itu paling jujur, sistem tubuh yang dianalisis medis itu paling jujur. Dia mau kira-kira tak mesti operasi ganti kelamin, itu tetap juga itu kalau ada mas, itu kalau ada, tuh. Ya saya misalnya walian. Cawe dok dioperasi dadi lanang. Kira-kira roh cecek melayu ta ora? Roh cidil melayu ta ora? Makanya Imam Syafi'i ngetes ilmu fikih al-fiqh wa at-tiq. Ilmu itu ada dua, fikih dan kedokteran. Begitu juga misalnya pernah ada tanya, Gus wong itu oleh dadi imam salat ta ora? Enggak apa-apa nek wong alim ngukumi ngono, tapi tak tahu. Misalnya tengah-tengah imami terus head, kowe sing nyiapno solusine. Enggak tahu, lah cuma aneh-aneh. Misalnya wong wedok dadi imam, wis makmume rugen bahaya. Gak makmume aja rugen misalnya. Makmume Mustafa khusyuk misalnya. Tapi tengah-tengah salat head, kowe duwe solusi? Enggak punya. Ya kan repot kabeh. Nggih betul. Terus lalu solusinya apa? Mereka enggak bisa jawab, padahal potensi itu ada jeneng wong wedok. Makanya sing imami wong lanang ae ben gak batal ning tengah salat karena enggak perlu apa? Enggak perlu head. Nah, misalnya ada pertanyaan, tapi sing imami khusus wong wedok, sing wis ora haid. Berarti gak kesamaan gender dong, kesamaan wong sepuh. Mau bape kan jadi kesamaan gender. Saiki kok golek gender sing wis sepuh. Kok yo mikir, ngan kula mboten seneng ono fatwa-fatwa hak asasi manusia. Ora iso. Tubuh kita ini sudah menolak, tubuh kita ini sesuai fitrah. Misalnya kok ngene lho, majikan niku hak asasinya sama dengan buruh, ora iso. Buruh ora majikan wis wedi. Makanya di fikih itu boleh misalnya wong ayu di budak lanang oleh dikon baturi lunga. Kenapa? Wong lanang ilang syahwate karena ketakutan. Iya, misalnya Mustafa itu buruh roh, mangane bergantung Sri. Sri iku majikane. Kira-kira di sahabat to. Wedi. Nah, sahabat itu guru elek. Mulane dhisik zaman sistem perbudakan itu ana budak lanang. Kadang ngewangi kerja bose wedok. Mergo lingkito isyah wong wedi iku ilang napa? Jalan. Yus ngono iku pangeran gawe sunah. Mulane ana wong ayu kok dadi menteri, dadi dosen. Terus misalnya satpame kon nikah masuk ganteng yo tetep mikir mungker ya wedi tetep. Kudu sing setara. Iku sunah pangeran. Ketakutan wong bawah itu dulu atasane mesti ketakutan. Wong normal iki bayangno wong normal iki, ora normal. Dikono repot wong soal bal ngene wis repot.
Kalau kalian ngali, Imam Syafi'i pernah ditanya, ilmu itu apa? Al ilmu ilmani, al fiqhu watik. Jadi satu ilmu apa? Oke, dua itu ilmu kedokteran. Itu nanti kelihatan sekali dalam sistem fikih Islam itu kelihatan sekali. Kayak tadi pertanyaan saya, misalnya seorang lelaki diganti vagina menjadi kelamin perempuan. Apa sistem tubuhnya benar-benar menjadi perempuan? Apa terus punya payudara? Apa terus dia terus head? Apa dia terus bisa hamil? Pasti ahli medis pun sepakat tidak bisa itu semua. Mau secara fisik kelaminnya diganti vagina dari anus. Pinus apa kan? Itu ahli apa kan? Barangnya malah jenenge penis roh berarti pinter gitu. Mula ngetes tok, pokoke babak ngono udah cerdas. Nah, artinya menolak. Terus langsung sistem kencingnya kayak apa? Semua pasti menolak. Nah, ngono kan hakikatnya tidak ganti karena sistem tubuhnya tetap mereaksi sesuai fitrah awalnya. Paham? Mulane ganti kelamin itu diharamkan oleh Islam. Dan saya yakin juga bahaya secara medis. Saya yakin seyakinnya. Karena tadi sistemnya pasti tidak nerima apa? Sistemnya pasti tidak apa? Tidak nerima. Berprotes. Yakin ya Nabi Sulaiman yang putih? Palestina. Wajib itu yakin, hakul yakin Nabi Palestina yang Palestina. Berarti Masjid Aqsa ada di Palestina. Yo, nah Ratu Saba ada di Yaman. Yo, Yaman yo. Saba ning ndi? Yaman. Ora ning Mono Sobro. Sembrono tenan. Wa minal jinni lan setengah sang jin manute wong yak malu kang lakoni sapa man bene ate ning ngarepe Sulaiman bi Rabbi lan izin pangerane Sulaiman abi amri Rabbi tegese kelan perintah pangerane Nabi Sulaiman. Wa man disabani wong yazih iku mengo sapa man apa mlenco sapa man ayak dil tegese mlenco sapa man minhum saking para jin an amrina saking perintah ingsun perintah lagu bitoati lagu maring man bitoati kelan taat ning Sulaiman. Ya, siapa saja jin sing tidak sesuai perintahku yaiku tak kon nurut sinten Sulaiman nudzirhu mongko ngicipno ingsun bu ing jin sing yak malu jin sing yazih mau sing mengo min ada bisa iri saking siksa neraka sair ainari tegese neraka fil akhirat ing dalam akhirat wakilan didawono fid dunya ing dalam dunya bi ayat ribal gambare rento mukul ing jin sapa malaikat bisa ten kelawan pecut minha saking nar durbatan kelawan pukulan takhriku kang iso ngobong apa nderbahu ing jin sing yazih minhum an amrina dijelasin ngaten nggih pokoke mukjizatku keramat ngoten mawon. Riyen kita iman nak angin itu dikelola Nabi Sulaiman nggih namung iman. Tapi saniki era modern tambah iman nggih. Semua sistem rem ya pakai angin, semua sistem apa saja melibatkan angin. Karena Allah sudah memberi isyarat bahwa angin bisa desain, bisa diatur, bisa desain, bisa diatur, bisa dimanfaatkan. Ya maluna padha nglakoni sapa para jin lahu krana Sulaiman mak ing apa wae yasau kang ngersakno sapa Sulaiman ing mak min mahariba saing gawe pira-pira gedung abniatin iki pira-pira bangunan murtafiatin kang gedung wis adu kang iso den unggahi apa ilaha maring abnia bidurjin kelawan napa jeneng tangga. Jadi pertama gawe ide omah tingkat itu Sulaiman mentang-mentang di pekerja setan di pekerjaan kon gawe omah napa tingkat orang ya ora bayar wae deh. Kan gak ono UMR napa? Gak ono napa? UMR penak. Wa tamasila lan gawe pira-pira patung. Iki sing mari perkara. Tapi ora pornografi patungnya. Jam timsalin telafat tamasil jam lafat timsal. Wa tenak jenenge timsal kulo seen sabar-sabar perkara. Masalta kang gawe kembaran sira ing saya bisa enitan perkara liya. Suwarin tegese pira-pira patung minu hasin sangking tembaga wa zujajen sangka wes apa kaca waru khomin dan sangka batu rukham batu-batu walam. Walam yakun lan ora ana apa ittakhadus suwari gawe pira-pira patung ku haroman haram fi syariati dalam syariat Nabi Sulaiman. Jadi Nabi Sulaiman riyen niku masjid niku dibeki mbek napa? Patung. Tapi ora pornografi, ora patung sing kaya ning gone iki Borobudur. Ikhlas boten Borobudur. Wajifanen dan gawe jifan, gawe nampan. Jab ujaf natin, gawe nampan singkal jawabi kang koyok telogo koyok kolam. Jadi Nabi Sulaiman saking akeh karyawan niku nampane iku sak kolam. Budi.
Jamu jabiatin jamai lafaz jabiyah. Wa ya te jawabi jabiyah khaudun niku telaga apa kabirun kang gedhe ya samu kang kumpul ala jabnari ing atase nampani Sulaiman sapa al-furajulin mung 1000. Ya kulo namangan sapa al-furajulin bisa sang jafna. Dadi nampane kena wong mangan wong 1000. Waktu duren gawe pira-pira kendel rosiate kang dhuwur. Sabitatin kang tetep gede kudur pokoke te pira-pira cagak. La tata haroku ora iso obah apa kudur ana makine sang pira-pira gon-gone kudur. Dadi nek ape masak kowe ku modile ku dhuwur terus diobong kok ngisor. Wong nek ape ngudhek kae menek nganggo tangga. Wis pokoke repot deh. Wis kira rasa duwe wis repot kabeh. Dikapani ana ing Yaman. Yu satu kang den unggahi apa ilaha maring kudure rosiat bisalami limi kelawan pira-pira tangga. Terus riyen Sulaiman saking sugih. Wong kabare bojone pira? 1000, pira? 1000 apa 100? 100 Dawud itu 99 mes 100 ya 100. Terus Sulaiman berapa? Itu ngatas lah bojone Sulaiman. Terkenal di Bro Mas. Bojone Sulaiman berapa terkenal di bojone? Bro. 1000 butuh ngatas. 1000. Kalau nanti cerita tentang Rokan bojone 1000 rak ketemu 3 tahun pisan. Gitu nggih. Nah sedina pisan kan kalau ngatas suwida tahun ya. Berarti nak 1000 ketemu nah 3 tahun. Oh, saya usah bayang dong. Tapi lumayan gue khayal-khayalan bojomu sita tadi. Ini Nabi Sulaiman itu cerita wong kuno. Tapi ternyata itu masih kalah dengan cerita-cerita versi Cina, rojo-rojo Cina di sana. Itu yang kerajaan Cina di sana. Berapa ribu. Ngeri kan di sini. Saya usah bayang dong. Wa kunalan matur ingsun ikmalung lakoni ya sira ya ala Daud keluarga Daud kita atilai lan taat Allah syukron krana nyukuri lagu maring Allah alama ing atase perkara atakang maring sapa Allah kum sira kabeh wa kullu lan iku sithik banget ben ibadi sanging propro kaulin ingsun asyakuru te sing akeh syukur nak kira kita wa qali lumen ibadiyas syakur manane syakur ala amilu dikse kang nglakoni kita ati lan sanging syukron krana syukur nikmati maring nikmat ingsun. Falama kodena mung semangsane mutusna ingsun ali ing atase Sulaiman ala Sulaiman al-mauta ing mati. Ema tatikse mati sapa Sulaiman wa makatalan menang sapa Sulaiman. Kok iman hale ngadeg ala aswalu ing atase tongkate Sulaiman. Jadi Sulaiman jin-jin belum kerja nak ditunggoni. Tapi Sulaiman nak nunggoni ngadeg ambek pegangan apa? Tongkat. Lah pas itu beliau kapundhut. Ya maksudnya pas hidup begitu. Lala kapundhut ya begitu. Ya jadi pas hidup ya gayanya begitu, pas kapundhut lala ya pas posisi seperti itu. Nabi ya keramat. Jadi kapundhut tetap ngadeg. Kowe mati ya blok. So akerane. Kok iman hale ngadeg ala so ing atase tongkate Sulaiman. Haulan ing setahun mayitan hale dadi mati. Wal jinnu ta khale utai jin tak malu kerja apa jin tilkal amala ing mengkon-mengkon pekerjaan asaqata kang berat ala adatiha ing atase adate ikilah para jin. La tasuru ora ngerti sapa para jin dimauti kan matine Sulaiman. Dadi setahun itu full 24 jam kerja. Mergo nyongkone jek ditunggoni Nabi Sulaiman. Dadi ndekne gelem kerja nak ditunggoni Sulaiman nunggoni. Biasanya mulai iki uga. Mulai saya mikir ngono jin, berhubung ditunggoni ya kerja terus. Nabi Sulaiman cek ngadeg. Nganti piro? Setahun. Hatta akalat sing mangan apa al-ardo tu apa rayap asahu ing tongkate Sulaiman. Fa kharra mongko guling sapa Sulaiman maitan hale kabundut, mayitan hale kabundut. Jadi dalam masa nopo setahun. Mau pangeran kepengin buli jin, sing jare ngerti barang kok. Madalah ora iso nunjukno Madalah orang nunjuk nunggu yang para jin alam mauti ngatasi matine Sulaiman apa ilada batul ardi kecuali hewan melatani bumi. Misalnya nak roki kuno mana nabo rayap. Utai lafad batul ardi. Maknane ardo iku masdaru uridotil khosabatu. Maknane dirayapi apa al-khosabatu kulit. Apa jenis kayu bikina lil mahkul. Maknane akalat tegese mangan ha ing napa ni jenis khosabah apa al-arradatu apa napa? Oh maknane rayap. Oh teter wis potong. Apa kan? Rayap. Gak liyane rayap apa nek sing ngene kayu kok. Apa Mas? Teter apa? Apa rayap? Wis potong iku. Yes, mau bangsa itu. Tak kulo kang mangan apa dabatul ardi min sa'atahu ing tongkate Sulaiman. Bilham siwatar ki alifin min sa'atah. Nah kira kita nganggo hamzah napa min sa'atah.
Asahu tegese tongkate Sulaiman. Di ana krana sak temne asahu yunsa digawe mundur wa yudrat lan digawe nolak. Mesti digawe napa? Diding-diding ya digawe giring, wa yujaru lan digawe nglarang apa biasa. Aja mengkono, misalnya perintah ojo yang nganggo tongkat, perintah ngongkon yang nganggo tongkat. Kayak iki lho tongkat komando. Iku ya anut Nabi Sulaiman gaya-gaya nentok sih. Dadi nek didelok dunya iku ya ora rubah. Saiki misale Panga, Polri, Kapolri nganggo napa? Tongkat. Jadi kunane kuno itu ben gaya iku ya nganggo tongkat. Mergo Sulaiman dhisik nganggo napa? Tongkat. Dunya iku ora rubah, wis pancet, pola-polane ya, Pak. Falam makhara. Nah dhisik Sulaiman bojone akeh, saiki kepingine akeh tapi ora kesampaian, tapi ya padha gaya-gayane ya cek padha. Kesampaian ora kesampaian. Falam makhara monggo semangsane guling sapa Sulaiman maitan hale mati. Tabayan moko dadi ngerti apa aljin. Ai enggak safal kisi kabuka larum gede para jin apa ansine kelakuan mukhaffafatune anahu. Saat temne para jin lawan lamun ngerti sapa para jin alwifa ing barang wae. Wa min gulan iku setengah sange al-ghaib mau te perkara kang gaib pemandu sing para jin min mauti Sulaiman sing matine Sulaiman. Malah bisu mengko ora manggon sapa jin fil adabi ing dalam siksa al-mubini kang menghinakan. Ail amali tegese pekerjaan asyaki kang berat lahum kedhe para jin. Idonihim korona nyongkone para jin hayatahu ing uripe Sulaiman. Dadi dekne kuwerja iku mergo nyongkone Sulaiman urip, padahal wis mati. Bareng Nabi Sulaiman wis kapundhut guling jin gedut. Wah, semane. Tak rewangi kerja setahun jebule wis mati. Iku mau pangeran kepengin melehno jin. Mergo dekne ngaku-ngaku sebagai penguasa ilmu ternyata Sulaiman mati ning ngarepe ora ora. Iku jenenge tabayyanatil jinnu allau kanu ya'lamunal ghaiba ma labithu fil adzabil muhit. Jare ro barang gaib jebule ora ora. Khilafadzoni mahali berbedani congkone para jin ilmu ghaib yang ngerti barang gaib. Wa ilma kaunihi lan ngerti sak temene. Wa ulima kauluhu ngene. Niku pun titik. Wa ulima lan den pinawari apa kaunuhu anane ikilah mautu Sulaiman. Kaunu mauti Sulaiman. Kok iso diduga sanatan setahun mergo bi hisabima. Lan ngitung perkara akal ingkang mangan ku ing ma apa ala rodo tuwa apa jenenge ini? Teter utawi napa? Rayap. Minal aso saking tongkat badha mauti sause matine ikilah Sulaiman dijajal yaman misalnya mangan tongkat ing sedina walelatan masalan. Jadi wong dhisik wis seneng ngaji. Dari bareng Sulaiman guling tongkat entek terus dijajal. Dijajal sedina iku mangan tek sepira. Lah iku diitung pas tek tongkat itu kira-kira setahun. Terus wong dhisik yo seneng hitung-hitung. Ini kalau badhe cerita yang mungkin Anda tidak pernah dengar, tapi kalau cerita Sulaiman niku anake Nabi Daud. Nabi Sulaiman bin Daud. Daud niku angsal kerajaan lewat kompetisi. Ya, jadi Daud niku untuk kerajaan lewat kompetisi. Terus riyen ono raja zalim jenenge Jalut. Jalut niku raja zalim walhasil niku ono sayembara sing iso ngalahno Jalut itu dikai separuh kerajaan. Singkat cerita, Daud derek kompetisi itu menang terus untuk separuh kerajaan. Singkat cerita Sulaiman iki wis bin sinten? Daud. Iku ngono tenan. Terus pangeran niku mboten gadah adat. Niki nanti kalau terangno pas kula ngaos teng Kudus teng Damaran. Pangeran niku mboten gadah adat nyeritakno menangi anak ning bapak kecuali urusan ilmu. Kalau kalian ini pangeran buatan gada adat ngalahno bapak kalah oleh anak kecuali urusan apa? Nah, iku pangeran tetap nyeritakno. Iku nunjukno nak anak luwe alim timbang bapak secara hukum itu boleh mungkin. Mergo ilmune wong sepuh, wong lugu iku biasanya ora otentik, mau nuruti digawe gampang. Mane kok takok hukum iku ambek wong sepuh-sepuh nemen-nemen. Mergo rada digawe gampang, meneh wong khusyuk bahaya. Mergo digawe gampang. Padahal hukumnya Allah kudu detek, napa? Detek. Ini rumah tenan. Sebab itu Allah muji Sulaiman fafahamnaha Sulaiman wa kullan atayna hukmau wa ilma. Ning bab mahkamah, bab keputusan itu Sulaiman luwih pinter timbang bapak. Kalau baleni malih ini penting sangat karena orang modern itu orang paling mengklaim tahu hukum. Sebetulnya yang dilakukan di Kabar Eskrim di beberapa sistem peradilan modern itu barokah Nabi sinten Sulaiman.
Mulane ngaji ben roh. Lho ya mau misalnya kok tongkat komando itu ternyata dhisik Sulaiman itu nak ngongkon cek melarang itu pakai tongkat saya terus. Singkat cerita begini. Terus ulama mufassir itu mencari apa yang dimaksud Allah fafahamna Sulaiman. Kan itu ada kan? Apa itu cerita idyakumani fil kharthi itnafashat fi hunamul qaum wa kunna li hukmihim syahidin. Terus kata Allah fafahamna Sulaiman. Nabi Dawud itu mau khusyuk tok. Saking khusyuknya senengane wiridan. Nek wiridan manuk melok wiridan, gunung melok wiridan. Biasanya wong nak terlalu khusyuk religi, nak ning hukum rapati iso. Sulaiman itu rapati seneng wiridan, tapi cerdas. Singkat cerita, ada kejadian kakak beradik Suhro dan Gubron, kakak beradik sama-sama perempuan. Dia anak cilik. Dijak ning hutan, dulu kan hutan masih ganas. Singkat cerita anak itu dipangan serigala. Ya nak cilik kan raine kembar, Mustafa ambek Ruhin ciliknya kan padha imute. Barang tua beda, sitok kriting, sitok jenggot. Tapi ciliknya kan kira-kira padha imut. Imut di Mustafa ambek Ruhin cilik kan. Kan padha, raine mesti padha. Padha kan cah cilik mesti. Ki lagi lahir Mustafa lagi lahir kira-kira mirip gak? Oh mirip betul. Singkat cerita, dipangan serigala, hilang semua sing sitok iku hilang. Mulai matur Nabi Dawud. Adike sing Suhro, adikku Suhro. Matur Nabi Dawud. Yang dimakan serigala itu miliknya kakak saya, anaknya kakak saya. Jadi yang masih itu anak saya. Nabi Dawud itu wong lugu, wong soleh. Semono ya kena. Ya santai aja, ya sudah. Pikirannya dekne ana sing ngaku wis dikekno kok repot to. Setelah keluar dari pengadilan tadi, Sulaiman masih kecil. Kila itu masih 13 tahun. Bapak nggih keputusan apa? Niku diputusno menang kula Suhro. Muga aku hakimi ra ngono jare Sulaiman. Muga aku hakimi ra ngono. Lah Nabi Dawud itu ya kok apik. Ya nek ono baleni sidang. Sidang dibaleni. Ya cara-cara widodo dari banding. Iku pengacara bulat. Tapi sunah ya bulat ra pengacara. Kumpul sepuro pangeran. Aku ora tau nyingkat lho, tuh. Dari masih wong do nyingkat pengangguran satu aku ora tau nyingkat. Nak ngomong mereka anut wong. Dibaleni. Warang dibaleni Sulaiman nggo peso, mlane jazab yo nggo pedang. Ape mutusno nggih pedang. Karena mbak dan adiknya ini sengketa tentang anak ini ya kita bagi saja dua. Mau dibagi dua. Nangis yang gede, sing kubro nangis nangis. Ndak ada Tuan Sulaiman, itu milik adik saya men. Sing adiknya tenang, pas anak itu dibagi loro tenang ya. Wakae nangis jerit-jerit. Pon niku gadane adik kula. Setelah kakaknya tadi nangis histeris, sing adiknya tenang-tenang ae, keputusan dikekno mbak. Wih iki jelas rambo. Wong anak wis sebelah kok tenang iki gak wong liya gak iso. Artinya anak apa dibagi loro kok tenang iku jiwane wong liya. Sing nangis iku jiwane seorang ibu. Oh nak ngono sing bener sing kakak. Paham ya? Artinya Sulaiman pakai standar psikolog. Wong anak apa dibagi kok bocah tenang-tenang wae. Mungkin enggak seorang ibu begitu. Ndak artinya sing tenang-tenang ae ra di jiwa keibuan. Artinya dirinya hakikat yang ngerti nek iku ora anake mulane tenang-tenang. Lah sing kakake histeris. Bahkan sang istri ya wis tak kena adikku. Butuhe dekne ku anake Rama. Ini berarti jiwa seorang ibu. Akhirnya dimenangno kakaknya. Semenjak itu fafahamnaha Sulaiman. Dalam ketentuan hukum pinter sinten. Kedua ada ulama yang mengatakan ini menyangkut kabar reskrim, menyangkut reskrim. Ono 4 tokoh ora kudu tokoh agama, pokoknya tokoh. Tapi ora kudu agama, tak ulang lagi ora kudu kiai. Kowe iku ana wong rada edan, ya rontok tapi ayu. Diperkosa, rontok wong iki rontok yo. Apa bahasa rada edan? Idiot atau depresi? Pokoknya rontok. Ayu. Perkosa meteng. Nah, meteng tapi Daud itu ya rada wah repot nah. Meteng terus. Singkat cerita barang meteng itu saya itu lapor, saya sadar, akhirnya ngerti lah. Kalau diperkosa yang 4 nih, dan itu tokoh di kampung saya. Jawab Nabi Daud. Barang dijelok kurang ajar Pak. Boten niku meten paling diperkosa asune piyambak, diperkosa asu. Asu ku anjing. Napa? Ya wis ngono tok.
Ya wes nak berarti kira salah toh, gak niku fitnah ya. Sebenarnya Nabi Daud bar. Orang Nabi Sulaiman kru. Apa bapak keputusannya? Dia pun jadian sama sasu dia pun. Sulaiman. Pak ini harus diulang. Dia baleni nih, baleni. Nabi Sulaiman. Ayo masyhur. Buat ini dicelok sitok. Pertama contohnya Mustafa kok ya, Mustafa atau merkosa wong. Dicelok sitok. Sing merkosa asune rupane piye? Yang didelik nonnya, gak dibalik nonnya ngomong. Sitoknya celok. Abang. Warang akhirnya 4 itu asune beda-beda. Bono sing niping ora roh, pokoknya akhirnya ku kapan. Kemungkinannya ireng. Abang mana? Kuning mungkin. Sing bapak tau. Ora, iya tahu nih mulai. Ora iya sebuah hutang. Wes barang. Jadi integrasi satu orang yang dilakukan para kepolisian itu ya sama dengan yang pernah dulu dilakukan Nabi siapa? Wah kan, wes barang-barang aku beda-beda terus di depan umum takokin. Kamu tadi jawab apa? Padahal pertama ditakoi. Bukti nak diperkosa asu piye? Kita berempat bersaksi. Kalau yang merkosa itu asu. Jadi karena saksinya 4 yang merkosa asu, Nabi Daud percaya sudahlah yang merkosa berarti asu. 4 orang ini bersaksi kalau yang merkosa itu asu. Sehingga gayi was. Dene ra ron Nabi Sulaiman dibuli di garap. Stok mau orang kuning abang. Oh, sudah lora ya biasa uning-uning buku dan sebagainya. Wes bareng bisa terus tadi di sidang bareng. Dia mau muni apa? Ireng. Dia mau muni apa? Abang. Goroh Pak wong seksine bareng kok dadi muni ngene. Kulo ora nyangka nak pertanyaan iki. Jadi kan cerita akhirnya ngaku bahwa kita ini yang wis maksud fahamna Sulaiman. Makanya saya ulang berkali-kali. Ilmu itu beda dengan ibadah. Jadi ibadah ya ibadah, ilmu. Jadi tidak bisa misalnya ana wong ora tau metu kok kamar sampe iktikaf ning masjid itu takok hukum. Yang lho ya. Takok hukum mbek ulama sing mutolaah terus. Mergo iku bidange. Ojo kok. Menyen ulama resikonya kadang uripe ning dalan gak jelas sampeyan jadi tukang mikir. Tapi itu lebih cakap ketika ngendikan apa? Hukum timbang ahli ibadah. Ya ibadah ya wong saleh tapi aja takoki hukum. Makanya masyhur itu. Ahmad bin Hanbal itu apal hadis itu nak dimot onto itu ora kuat saking ngati. Tapi bareng Imam Syafi'i urip teng Baghdad nyucuk Nabi Imam Syafi'i. Putrine gak trimo, ning ngono wedok gak trimo. Wong alime koyo abahku nak bengi wiridan salat kok nyucuk mek wong ra jelas. Suatu saat Imam Syafi'i iku nginep nang Imam Ahmad bin Hanbal. Mangkal diincek. Ngono diatur Imam Syafi'i. Dekne roh abahe ndak bengi salat 1000 rakaat. Disaingi Imam Syafi'i. Bar salat Isya terus wudu terus turu. Disediani banyu ngene ora jeding dadi dise anggere ana saleh mertamu disediani banyu sabak ben dienggo tahajud. Gak sekap. Didelok iku mau mlaku ning ruang tamu sungguh ning kursi meneng mlebu ning kamar nggone ning mlebu metu ra salat terus turu. Wah isuke gak terima. Pak, kula badhe protes. Wong ngono kok mbok cucuk, kula ngincik kudu mlokam aku jenengan salat terus. Ngono kok mbok cucuk ku alasane. Sesuk Imam Ahmad yo masuk juga. Enggak ngono tenan guru. Nyangka Imam Ahmad itu ya gak wani kan dene ngincen guru wis gak tahajud ngono. Akhirnya takok. Sesuk Imam Syafi'i ditakoki, ya ana tamu ditakoki ya. Akhbarat ni binti annaka kada wa kada. Jari putriku jenengan ngene-ngene. Iya jari. Aku itu di pertanyaan fikih swidak tak anak lagi ketemu selawi. Mana aku metu terus keturun. Akhirnya terus masyhur aman amal itu semua namul alim afdalu min ibadatil jahil. Turune wong alim sing luwih apik timbang ibadahe wong bodoh. Mergo ana cerita setan iku ana wong salat ning masjid. Iku mbek setan tibar. Ana wong alim pinggire turu dikipasi mbek setan ben turu terus. Setan itu ditakoki ambek malaikat ta lho kok. Dadi setan ambek malaikat itu kadang ya diskusi. Lho kok aneh. Kowe ra godho sing salat kok godho sing turu. Ben sing salat keliru wae. Iki nek sing tangi melek dibener repot. Dadi setan itu digodho sing turu. Mergo sing salat iku salah. Artinya nak salah keben ibadah salah ora ditampa pangeran. Nek iki tangi kok bener sing salah. Mulane ben tetep turu. Mulane ki turu dadi gaya wong alim, paham. Dadi setan iku mergo iki nak melek perkara apa?
Jadi hukum itu ben. Nabi Dawud itu masya Allah khusyuk kok. Dia nak wis sholat itu nganti suket riyen kan mboten terkeram. Suket itu iso tukul. Poloe Nabi Dawud saking khusyuk. Mak nangis itu nganti dadi iso nyirami suket itu ning jero kamare. Sulaiman mlokam lagi. Tapi dia nak masalah hukum lebih cerdas. Mulai disebut fahamna Sulaiman. Bab hukumah itu pinter Sulaiman. Dia mau dia nak hukumin jelimet. Jadi dia ini termasuk penemu sistem integrasi ya sinten Nabi sinten. Dua kali lah cara wong. Saya mulai benten, mulai wong yus kabeh di fadl dewi-dewi di kelebihan apa dewi-dewi. Takok hukum ya be wong alim, coba wong khusus ora karo-karuan takok. Lah nama itu seperti bagian yang bapak emun mati, bodoh anak. Sembrono ngawur cara Quran di Zakari Yusuf Qadir. Oh sayang sembrono. Makanya I'anatul Thalibin itu kitab yang tak puji bagus. I'anah itu cerita, dulu itu ada orang debat. Menurut kamu baik mana wong alim fasik sama wong bodoh ahli ibadah? Jadi bedanya wong alim fasik ambek wong bodoh ahli. Sing sitok jawab apik bodoh, sing penting ahli ibadah. Sing sitok jawab ora sapik wong alim fasik lah wis mbulet lah. Singkat cerita sing bodoh diparani pas itikaf ning masjid. Itikaf ning masjid pengujine wong loro mang sing debat wong loro dites. Terus dia ngomong ngene. Ya fulan ini uhibbu aku seneng kowe, kowe ahli ibadah. Saking senengku mbek kowe saiki kowe tak bebasno. Aku iki pangeran. Kowe saiki tak bebasno sangka itikaf, sangka tahajud wis bebas wis tak rintan. Langsung nuhur ya Allah, makasih ya Allah, mulai sesuk ora tau salat. Mergo dibodoni wong mau wong loro. Wong sing bela wong alim bener aku to wong bodoh. Ora roh pangeran wis ora ono wahyu. Diomongi pangeran kok ngandel padahal wis ora ono napa? Wah, bodoh nih kok ngandel. Terus rasa lah tanah total. Bari gue saiki tes nah, marani wong alim. Pas mabuk ning masjid wis mabuk iki ning masjid. Wes ngambek tembok meni, ya fulan, ana rabbuka aku pangeranmu. Mbok yo istahyi mini, mbok yo isin mbek aku wong kok amen maksiat wae. Aku iki pangeranmu. Wong kok amen maksiat mbok yo isin mbek aku. Mek pedang. Ya fulan uklimu kal ana rabbak. Ya fulan tak ulang pangeranku sapa? Pangeran kok bengok-bengok. Untung ora kecekel. Artine wis mabuk wis eling. Nah ngono iku ora mungkin pangeran. Mergo pangeran niku laisa kamislihi seun pangeran mukhalafatul. Pangeran kok koyo raimu ora mungkin. Pangeran ora ana kembarane dibedak. Terus yo bener to wong alim mabuk wis waras. Jadi akhirnya menang sing di kesimpulan wong bodoh ahli ibadah ambek wong alim fasik ku jek ambek wong alim fasik. Iki ora sampe dibanding ngono iki mau cerita ora usah tersinggung biasa wae kok cawe itu tersinggung apa biasa. Mulane Allah ngendikan senajan Nabi Dawud luwih khusyuk tetap masalah ilmu dibener sinten. Kemudian Sulaiman tentu tidak fasik. Kita sepakat Sulaiman tidak fasik. Tapi api Nabi Dawud sidang kon ulang ya diulang. Makanya kalau di antara keputusan itu harusnya tadi psikologi fitrah itu harus kita manfaatkan. Ya bang, mau anak apa dibelah kok tenang-tenang wae. Berarti dia di luar kesadarannya sadar sesadar-sadarnya kalau itu tidak anak. Karena itu tidak mental seorang ibu. Sing Mbak Yune jerit-jerit. Nah, berarti ini ibunya Sulaiman. Ya berarti hadal kubro. Ini berarti sing bener sing baik. Karena sesuai kriteria seorang ibu. Sebenarnya fahamna napa Sulaiman. Terus ketika Sulaiman kaya raya niku nak teng masjid niku senengane jagungan mbek wong miskin, masyhur teng kene Ihya. Terus beliau ngendikan begini, miskinun yujalisu miskina. Ayo kan padha mlarate ya jagungan. Karena dia sekaya itu akhirnya hanya jadi Baitul Maqdis, hanya jadi sarana-sarana ibadah. Enggak ada yang kembali ke dirinya sendiri. Iku dekne niru abae. Abae zaman dadi raja niku tukang adol kukusan. Di kerajinan mulai kukusan dandang ada nopo beras niku riyen khusus niku Nabi Dawud itu kerjane saking ngayam bambu sing didadekno junak didadekno sing napeni beras tampah. Jadi dia rojo tapi enggak pernah makan dari uang gajiannya. Dia enggak pernah makan illa mingkas biadi kecuali hasil karyanya nopo sendiri. Mane ngerti Nabi afdalu to'am to'amu Dawud kana la yaqulu illa min kasbino ya. Sulaiman yo niru. Kuwe sugih wallahi. Mane Nabi ku beda wong biasa sekaya itu
makannya itu. Nanti misalnya kok dunia era payu atau kukusan era payu ramah. Dengan kelimpahan harta yang seperti itu. Makanya beliau menggelari dirinya miskinun yujalisu miskina. Ayo podo-podo melarat jagungan. Terus mau tasbih bareng asik banget. Dunia udah di Baitul Maqdis. Makanya sampai sekarang jadi mitos kalau Masjid Aqsa digrogoti itu karena menyimpan harta yang dulu untuk bangun Nabi Sulaiman. Dan itu hilang karena Nebukadnezar. Cara pondok Buktanasar. Jadi Baitul Maqdis pernah disarang oleh Nebukadnezar. Buktanasar itu raja Babylon. Terus semua emas-emas yang di Masjid Aqsa diambil orang-orang Babylon. Di Babila Harut dan makanya Irak Babylon itu kota yang malkun, kota yang hilang. Makanya nggak bisa damai sampai sekarang. Rian kota Irak punya dosa karena disitulah Said Hussein terbunuh. Setelah itu ulama-ulama dibunuh zaman Khalifah Ma'mun, fitnatil Quran. Terus era Saddam Hussein sampai sekarang Irak nggak pernah menang. Makanya kalau antar ulama, kenapa Irak begitu? Memang sejarahnya ya sudah seperti itu. Jadi singalah mau. Pokoknya raja-raja di antara penguasa Palestina akhirnya kalah ya Babylon. Lalu siduna fil ardi marotan seperti makna ibadah lana uli baksin sadidin itu adalah orang Babylon. Saya dipimpin Nebukadnezar. Makanya Irak itu Babylon itu dosanya Kedirian era Rasulullah nate mateni Sayyidina Hussein. Era Nabi Rian itu nate meruntuhkan Baitul Maqdis aja suhil alat dia karena wa'dam mafula satu muslim. Sampai roh sejarah. Tapi sementing kalau belajar saking Sulaiman ada kecerdasan fafahamna Sulaiman. Tapi Allah tetap pangeran. Maringi kita adab. Wa kullan atayna hukma wa ilma. Ewa semono Daud be Sulaiman yo padha-padha tak beri kelebihan hukum dan ilmu. Cuma nak padha-padha hukum itu pinter itu Sulaiman. Tapi Nabi Daud keramat Nabi Dawud. Karena Allah terus sakhar nama Dawud al-jibala yusabbihna matok. Tapi kelebihan Nabi Dawud tak maca tasbih gunung melok manuk melok. Nah, Sulaiman orang biasa wae. Orang Sulaiman ada gunung-gunungnya tenang. Tapi nak gawe keputusan itu luwih detail, luwih napa? Detail. Ane wong alim ning nggon dirapati keramat. Sing keramat ya wali-wali. Tapi ora usah saling hasud ya semono pangeran kersane. Nak takok hukum ya wong alim. Nah pilkada ya cerita kok wong alim, sini rapati mandi. Paham ya, jadi KPU likul lima komen rijal, walikul rijalin apa? Makom. Mun kula terusno. Falamma tabayyanatil jin, falamma kharra tabayyanatil jin wa Allah kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labitu fil adzabil muhin. Lakot kana teman-teman ana iku disabain kedua kota Sabak disorbi lawan tanwin disabain wa adamihi lan ora anane sorfi disabak. Nah kira kita no disabain. Lakot kana disabain fi maskani. Wa adamihi lan ora usah tanwin disabak. Qabilatun utai lafaz Sabak itu ya Sabak jelas. Qabilatun iku nama Qabilah. Sumiyat danarani apa kota Sabak bismi jadin lan nama mbah laung gede wong Sabak minal Arab. Saking wong Arab kaum Musliman jelas wong ndi? Arab. Ngawur. Kowe Sabak wong putih Arab Yaman. Fi masakinihim ing dalam panggonane kaum Sabak. Bil Yamani ana ing Yaman. Dadi nak Sabak ning Yaman, Nabi Sulaiman ning Palestina. Lah Nabi Sulaiman iku riyen jajah Yaman, nalono ratu napa? Bilqis. Jelas yo, ke Palestina nalono Yaman. Diratoni Bilqis. Kotane jenenge kota Sabak. Yes, alhamdulillah do iman. Awas rubah-rubahnya bos. Apa ayat dalatun yang menunjukkan ala kudratillahi ta'ala yang atas kudrat Allah ta'ala. Rupane ngene jannatane ana perkebunan, badalun rupane badalan yaminin sing lafaz yamin wasiman lafaz simat. Badalun utai lafaz jannatane iku dadi badal. Sing dua perkebunan mau an yaminin saking sisi kanan wasimalin nang saking sisi kiwa. Kiwa ndi berarti kidul. Simal itu nak cara salah ke kidul. Ono iku ndi? Wetan. Sing kidul. Hah? Lah aku madhep ndi? Wetan. Madhep ngetan. Simal itu berarti utara. Ya. Apa selatan? Mboten ateng ilmu falak iku
Simali Janubi. Simali itu sing Janubi malah sing lor. Nggih, sing Janubi sing putih. Lor. An yamini wadihim sanging sisi kanane. Mari wetan mbek kula niku relatif. An yamini niki melane ulama khilaf. An yamini wadihim sanging sisi kanane jurange ahli Sabak wasimalihi lan sisi kirine napa wadihim. Wakilan den dawono lagum kedhe wong akeh wong ngene kulo mangan sira kabeh miris kira bikum sange rezeki pangeran sira kabeh waskuru lan nyukurane sira kabeh lagum maring rabbikum alama ing atase perkara rezeki kang rezekani sapa Allah kumi sira kabeh minan nikmati sange nikmat fi ardi Sabaa ing dalem bumi napa Sabak. Negara Sabak itu negara sing saiki anggere wong politikus nggo dalil baldatun thayyibatu arbulu wis kanthi keselen ngrungokno. Angger politikus kok critano Indonesia akan menjadi baldatun thayyibatu warabun ghafur kok penak. Kemudian Nabi Sulaiman wong Sulaiman tapi gak gampang kayak napa baldatun thayyibatu warabun ghafur. Ini kalau wajah ben sampean takdir, awas kena percaya teori sing macam-macam. Kalau wajah mau ben takdir. Sumiyat bisbijatin lahum bahwa Sabak bin Yasjub bin Ya'rib bin Qahtan. Ruwiya anna rajulan qala ya Rasulullah ma Sabak ardun aw imra'atan qala laysa bi ardin wala imra'atin walakinnahu rajulun wala ta'asron minal arab. Fataya mana minhum sittatun esa kanu Yaman wa tasama minhum arba'atun esa kanu Syam. Fa amal ladina tasamu falakhum wa judam wa ghassan wa amilu amal ladina tayammunu fal astu wal asyariyun wa khimyar wa kintam wa anmar fa qala rajulun ya Rasulullah ma anwar qal alladina soal maksud kalau kisah itiadu adil ma'am Muhammad intinya gini bahwa Yaman itu bahwa Sabak adalah Yaman itu berdasar selain berdasar empirik ada berdasar hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya kamu harus percaya kalau Sabak itu adanya di Yaman karena selain empiriknya di sana juga berdasar hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Yaman di era kepemimpinan Ratu Bilqis itu bergelar baldatun thayyibatun utai Yaman zaman iku lho. Soal saiki tukaran macam-macam wae zaman iku Yaman itu berstatus baldatun iku negara thayyibatun kang bersih. Lesa ora ana iku biya ing dalem balta apa sibahun apa bumi sing napa kering, bumi sing niku sing ana uyahe napa betul. Bumi sing ora iso ditanduri ya wis. Napa? Bumusin, utawa bumi tandus. Wala baudotun ora ana nyamuk, wala dubabatun ora ana laler, wala berusun sebangsa iku. Nyamuk apa? Lemut wis bangsa wala akrabun ora ana kala jengking, wala hayatun ora ana ula. Wa yamuru lan liwat sapa al-gharibu wong sing asing. Fiha ing dalam Yaman. Wa fi siabilan iku tetep ing dalam pakaiane wong gharib kumalun misale ana tumo. Fayamu tumo kok mati apa kumal. Dadi kowe nak tumanen mara Yaman iku balik wis resik. Paham? Saking sterile udara napa? Yaman. Litibi hawa iya krana napa? Baguse udarane napa? Yaman. Wes orang ngono tok, wes negarane dengan fasilitas ngono gemah ripah ijek warabun ghafur. Warabun wawahu ti Allah lan Allah sing mengerani Yaman niku Rabbun niku pangeran ghafurun kang akeh napa nyepurane. Terus kula nginjang mboten ngaos tafsir tapi nginjang-nginjang kula ngaos napa nasaihul lahu ibad. Subhanallah bihamdi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi. Subhanallah